Sing muni mek kene tok, coba yang sini, yang kiri. Bapak Ibu. Kene lo kene. Bapak Ibu. Oke. Bapak Ibu. Bapak Ibu. Bapak Ibu. Ya ibu Fatayat lumpuk nih ngono kabeh. Baik. Akan saya panggilkan dan juga tampilkan. Panggilkan dan juga kami akan tampilkan yang panjenengan tunggu-tunggu, yang panjenengan antu-antu rawuhipun. Siapa dia? Siapa dia? Kok Bambang nyapa toh? Siapa dia? Siapa dia? Beri tepuk tangan yang meriah. Kita panggilkan Niken Salindri. Kalem. Sinopo sinu karata mereka tarata rasane jan koyok ngimpi sampeyan kabeh iso enek ning kene kabeh iki dadi alasanku tetep ono ning kene tetep nyawiji dadi siji ya bareng Niken Salindri matur suwun. Saya suwi kok saya ayu. Alah leh ngalem alah. Ayune piye ayune. Alah. Cantike piye cantike. Alah. Meseme. Alah. Wis panggah ngono. Oh alah cantike. Nyanyi lagu apa to, Nduk? Mak kok sajak sedih nyanyi lagu apa? Lagu baru. Kok eling matane piye to? Wo mantane to. Lagu baru? Iya. Wah, judulnya apa Tana? Semoro Kita. Semoro Kita ya apa Nak? Gak tahu. Semoro Kita, asmara kita. Iya. Asmara aku dan kamu Nak. Enggak. Duh kok enggak ya toh? Asmara kita itu kamu karo aku. Enggak. Duh. Saman mau to karo aku? Enggak. Oh iya wis. Terus suwun Nduk ya? Iya. Jangan. Ya beca ga. Disapa dulu tuh. Apa? Disapa dulu. Mau Mimi. Mimi. Air putih ya, biar sehat ya. Umur 18 ojek ngalem ya bocah. Lek minum. Aduh gimana sih Bambang? Apa? Kan muncrat. Ya muncrat. Iya kan jadi kan basah kan di baju. Basah sumpah ya. Panggungnya terocah Nak. Iya. Iya, panggungnya ini terocok. Kan seharusnya kamu kan bisa ininya enggak muncrat-muncrat gitu. Sesuk sing digawe. Aku ora nggo salin. Bocah kok. Diminum jare ngombe. Ya kamu seharusnya minumin ke aku. Iya ngene. Ayo saiki kamu minumin ke aku. Ayo. Iya. Tenang minumin dek kamu ya. Dia tak minumin dek kamu. Enggak mau.
Lah kamu ya gitu iki musuhe kabel lek kesetrum kancane. Ora nek BPJS padha kene. MBG Mas Bambang Gendeng. Gendeng dhewe. Mau panggah MBG. Ora. Nggak mau. Terus itu. Diminum. Yo. Bocah sing digrujuk aku sing wedi kowe iki lho. Bebeh. Suwen lho, Nduk. Sudah. Kan kamu kayak rawon. Wajah kok dilokane kok rawon rumangsamu. Hitam, kamu kegerujuk itu kamu tetap hitam. Kalau aku nanti kegerujuk itu nanti hilang. Hilang apane wedake? Iya. Iya sini, disapa dulu ini lho. Terus lo Bambangi jan koclok kok kowe iki no. Lah pura kemblah aku to, Nok. Lah ngene kok dikira aku wong setruk ngompol ngene. Ngene. Wes salam sini. Ini kan malah esis. Kok malah esis ya? Enek Pak Samardi. Pak Sumardi. Oh iya. Siap gerak. Hormat gerak. Iki acara apa to jane? Iki acara apa to, Nak? Menghormati Pak Sarmadi. Iya, tapi ora kok siap gerak iki dudu upacara bendera. Sing nanggap Pak De bengi iki sapa? Sing nanggap Pak De bengi iki sapa? Pak Sumardi. Melalui Dewan Dinas Pariwisata. Sing sopan. Astagfirullahaladzim. Lek glegekan aja nganggo mie. Nah, timpet. Pak Samardi. Samardi lek tanggamu. Pak Sumardi yo Samardi. Pak Sumardi. Sing ndi? Lho. Iki saiki ditanggap ora pirsa ngajal golek ana sampean dari sekian banyak tamu undangan kira-kira sing asmane Pak Sumardi sampean terus sing dijajal. Iki. Lho. Iki lek Samidi to, No. Samidi lek mbakku to. Oh iya, Dek. Pundi? Ayo. Sing ndi? Sing apa sampean rono ben ketok jelas. Engkang ngagem baju ijo. Wah. Wih Mbah Lurah. Sebelah klambi ijo. Sing kono apa kene? Kono. Kene. Ya lurusku ki lho Mas, lurusku ki lho. Nah lurusmu. Oh. Sing nggih kacamata ki lho, nggih jilbab biru ki lho. Lho, iki apa to? Adoh men to, Nak. Dudu. Iki lho Pak Sumardi ya, ngerasuk ageman kuning. Iya. Apa? Kuning. Iki Pak Sumardi. Kuning. Kuku ning. Artine kuning? Kuning. Yellow. Yo yellow terus? Kuning. Lah ya kuning apa? Warna. Lah yo, maksudnya kamu tahu nggak artinya kuning? Yo gak lah. Lah yo, aku dhewe ora ngerti, Pak, ngapunten. Sumardi. Suka berbagi. Iya. Pinter. Mari kita happy. Oh iya. Dino iki Pak Sumardi nanggap Niken Salindri. Iya, tepuk tangan buat Niken dan Pak Sumardi ya. Siapa nih? Aku mumpung meletik iki utekku. Saya tak golek. Sing angel. Saya tak golek no. Aku ngantongi jeneng kok. Yo, rasa delok ngono. Yo, saiki asmane Mbah Lurah. Anu Bu sapa ke mau? Bu dari Dinas Pariwisata Bu sinten nyon sewu? Budi. Bu sinten Bu nyon sewu, Bu, dari provinsi? Bu Esti. Oh, Bu Leslie. Les ki ora enek dadi les. Lestari Widodo. Iya. Lesti. Hah? Bu Leslie ni. N-I. Leslie. Oh, Leslie. Leslie kok Lesti. Lah yo. Sebrane nduk. Linambaran Syekh Kawulaning Gusti. Linambaran Syekh Kawulasane Gusti. Iya kuwi Mas. Saiki Mbah Lurah. Siapa? Mbah sinten? Pak Anto. To. Mbah Lurah. Lah yo ki lo mikir. Lah yo An. Apa? An. Panggah Ani yo piye?
Andap asor. Pinter ya Allah. Andap asor piponge ra sombong. Ton. To ganjel to. To Toto Raharjo. Apa hubungane karo Toto Raharjo iki lho? Apa? Toto anggene mimpin masyarakate. Iya, pinter tepuk tangan buat Niken. Neh nama. Pak Camat, Pak Camat. Sopo Pak Dan Ramil, Pak Kuramil, Pak Kapolsek, Pak RT, RW. Pak Arif. Arif. Pak Arif. Arif. Ar. Nyapa kok nyisik tanganmu iki? Mikirin lho, Mas. Mikirin ngene ora kok ngene. Biasanya malah ning kene mikir. Artone pundi, Pak? Lho, Wis Mas bae. Kopior lho tekane. Kok ya wis, saiki mau nyanyi lagi atau bersama Pak? Dhewe ki mau nimbali apa ditimbali rene ki mau kon sering-sering nyebut asmane Pak sinten? Pak Sumardi. Sumardi. Artone Pak. Sumardi. Wis kita lah nak maksud iki ya ora kok kerep ngono kuwi ora. Itu sebagai ucapan terima kasih bahwa beliaunya itu hadir di tengah masyarakat ngono lho. Nyenengke masyarakate. Oh ngono. Ora kok terus Sumardi ora ngono. Lah jare kon sering-sering nyebut. Ya tapi ora kok sering Sumardi iki dikir. Ora ngono. Tetep. Matur sembah nuwun nggih Pak Sumardi sampun nimbali kula kalian Mayangkara mugi-mugi panjenengan lan sak pinunggalane. Apa Mas? Sak sanesipun. Sak sedayanipun. Nggih mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Turah-turah ora lokak ning malah kebak. Mugi-mugi saged nimbali Mayangkara ngeten iki 1 bulan 3 nggih Pak? Iya. 1 bulan 3 kali. 3 kali. Rencana. Iya, amin. Ditungake, Nak. Iya. Sampeyan gak pengen salim sungkem? Ora dadi nganten nek sungkem. Maksudnya ki apresiasi sampean wis ditimbali rene dan juga ada dari Dinas Kebudayaan Pariwisata. Dilut ya Mas. Iya. Soale selak nyanyi. Iya. Saiki wis jam 12 sik bar kibar. Jam mati mangga digowo. Awas pelan-pelan. Lah dalah. Aku lak wis omong to, angkat-angkat panganan. Wah. Yo. Mana? Salim dari dinas no provinsi. Nggih, sugeng dalu Pak. Niki Pak Sumardi, matur sembah nuwun nggih Pak. Wah, jan tiange bagus perkoso. Pak Yogas, nggih, pripun kabare Pak Yogas? Kok kenal sampean? Piye? Kok kenal? Enek jenenge lho. Oh iya ya. Iya. Nggih. Nggih. Niki kula sampun effort mriki lho, Pak, nggih. Terus piye karepmu? Fotono. Oh, fotonya ya. Lah iya. Mangga foto sarang-sarang. Iya. Lah, bapake merapat mriki, Pak. Merapat, nggih. Foto riyen. Niki damel kenang-kenangan, Pak. Halo Jombang nggih. Nggih. Sehat, sampean sehat to? Nggih, matur sembah Sampun. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 juta nggih, Pak. Loh, Buta. Saru. Seniman iki saru yen ngarep-ngarep ngono kuwi. Lek diparingi ditampani ora dinteni. Laut Kidul. Laut Kidul. Nggih, Laut Kidul. Biasanya DP riyen, Pak. Lho, apa to ki, Nok? Engko. Nanti Nggih, Pak, matur sembah nuwun nggih, Pak. Mboten Pak, kula namung guyon. Bambang niki lho, Pak, ngrecek. Bocah lek kaya kota aman. Nggih. Matur nuwun, nggih. Kuwi lho Nok penggemarmu kaya ngono kae kuwi lho. Nah. Nggih, matur nuwun. Terima kasih. Nggih. Kuwi lho Nok. Nggih, dalem lho. Penggemarmu kaya ngono kuwi lho, ngenteni. Oh. Nyuwun Laut Kidul. Banyune pasang. Oke. Aku ndek hadiah, Mas. Apa hadiah? Iki apa neh to iki? Iki? Beh. Woi.
Nyapa kok kon go payu. Kerja. Diomongi kerja kok. Kalem. Apa ya ngomong kerja? Apa ya piye payu iki diapane? Anu di tek lho. Loh. Di kendang Trek. tak. Nah, Mas Bambang. Sapa? Sampeyan sik. Lho. Iki acara apa to iki? Ngene lho, tak contoni ya. Monggo Bapak Ibu sing ngersane Munyuk Kalimantan menika. Ayo Dang, amen. Ayo. Hah? Iya. Ya aku jujur Ayo. tekane lho, Dok. Lah aku nggawe iki. Lah aku ya malah kok kingkong. Gitu. Iki acara apa to iki jane? Iki kesenian apa to jane iki? Ora kena anjir. Iki. Ya enggak apa Mas. Lah wong dilem aku. Nih, Mas. Yo. Kurang menjiwai itu, kurang menjiwai. Kowe kira kan piye to? Sinden-sinden Mayangkara sing iso tak kei 100. Lah aku ora kok mbokae dhewe kok. Wis Nah, to. ya. Betul. Ayo, Dang. Monggo dipun pirsani menika parade Munyuk. Yaan. Ya. Sikile iki lho ambek ekspresi. Ya. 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 Ayo, Dang. Ayo Mbak Afi jaga. Lah kok apik kowe timbang ketheke. Duitku ning ndi duitku? Weh, Ayo Dang, sing iso ki tak kei 100 ki. iki jane campur sari apa parade Munyuk to jane. He iki ngono jenenge anu ki. Monggo para munyuk-munyuk wedok. Bruk. Iki acara. Oh, alah momong. Ayo, Ndang. Tak kele ram. Ngene. Yo. Nah, wis yo. Yo, Jiro lu. Yo. Munyuk api. Eh. Ngapunten Bapak Ibu munyuk kena stroke. Api, yo 50. Golek duit apa enak men to, Nduk? Ayo, Aku Mbak kan yo Tia. sapa Nduk? Mbak Tika. Ayo, Tik. Kowe dadi Mbak munyuk Tia. kudu sing menjiwa, Tik. Kowe lek ra munyuk budeng sing gedhi lho, sing cilik abang. Mendek, sikile mendek. Nah, ngono yo. Yo. Salajengipun parade munyuk Tika. Jiro lu. Kesenian apa to iki? Oh. Menika munyuk jompo. Punyuke loro men ngene. Biasa munyuk bancet tok. Berarti sawe-sawe. Ayo munyuk putri. Tika, Mbak Tika 50.000. Sing wis lungguh. Sing engko gege bayaranku barang mbok jiko. Mangkane wis ndang. Hati-hati lho engko bayarane didelok engko diulangi 50 engko. Yo. Aku seneng ya aku ngene gini. Munyuk bar disempet truk. Punya semper. Gatel nami gatel mi. Komik. Boten. Kok iso mie gatel lho. Ayo munyukane. Mbak Putri. Iya. Bar iki aku ya, Nduk. Ya. Engko bar iki aku ya. Jaket kena nggih nyaur mekar sesuk, Nduk. Ya. Ya. Syariah BRI ya. Ya. Ya, munyukan. Halah. Mbak Anip 50. Iya, ayo Bambang. Oke, 50. Rapopo 50 dadi munyuk rapopo. Macul ya bengkeng ayo. Ya. Kurang mendek. Ekspresine. Ya laut kidul. Ya. 50. Ral. 50. Banyune pasang. Apa nah? Wis pas, Mas. Pas. Mosok turasi tak ra ngono, Nduk? Entek. Mangkane kuwi. Iki lho. Ayo. Ayo wis. Moro 50 tok ayo. Iki lho ini. Oke. Ayo.
Ayo, ayo. Ayo. Ayo, yuk. Yuk, Cirodu. Bosnya ketek urung. Kok bosnya ketek urung? Pak Soleh. Pak Soleh. Bosnya ketek. Bosnya ketek. Aja. Wes bar kesel aku. Hah? Wes ketek bar nyanyi Ketek bar. segera ya. Yo. sementing lah 50. Ayo ketek yoga. Nyapa? Negara angin lho, seneng ki lho, seneng. Kok terakhir kemana kok enek kendangan itu? Anu biasa cah-cah. Jalan teh. Nyapa iki? Ora apa-apa. Iki Walah. ono mikir-mikir jare. Ya, Mikmu jeblok. gak ora ono cek. Kok gak mati? Ya? Kok gak mati? Aku mati gue diusun makna ya. Ya, nyanyi lagi ya, Nak. Iya? Minta ditemenin atau sendiri? Bagaimana kalau kita adu joget? Oke. Iya, biar ininya semuanya kangge. Oh, kangge. Iya, biar gamelannya nyambut gawe. Iya. Jadi Iya. gamelannya makan gaji buta. Iya. Ya, cuman lagunya apa, Ndok? Ditemani sama Mbak Afi. Mbak Afi. Mbak Afi. Iya. Bajing loncat. Nanti sing nyanyi, sing joget aku sama Mbak Putri. Terus sampean di tengah. Iya. Aku di tengah. Iya. Resikonya wong ganteng. Yang tengah dikerubung wong wedok-wedok. Mbak Putri. Sampean nggo graji, aku tak nggo anu ya. Tongkat ya. Lah wis jane sinden apa tukang kok jane. Lah sampean ning tengah. Iya. Aku ceritane mateni Bambang ngono lho, ya. Melu pisane baca kancane. Ya, iki nyanggo slendro apa pelok? Pelok. Ya. Bajing loncat. Tonton. Ya. Ya, mikir. Ya. Aku nang tengah, Ndok. Oke. Kata-kata terakhir Mas Bambang. Dino iki sowan ana Mojo Agung. Mojo Agung Mas Bambang. Ana lapangan Cemara. Cemara. Ulang tahun yang ketiga ana ing Desa Miagan. Nah, matur mbah nuwun. Dari Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Jawa penontonnya Timur kuatah. dan juga Bapak Sumarti matur nembah nuwun. Anggone dhuwit iki Mas Bambang. Ya. Kalem. Bayaran 75 remondasku. Ya. Bocahe nesu. Ya, bajing loncat. Bajing loncat ke astana. Abdi lebat nerosan tiang jalan.
Aku ngomong sinta ketambahan loro kok gendeng kabeh. Lah bajinge loncat. Lah yo. Bajing loncat. Wes Mbak, sampun Mbak. Bar. Gak boleh. Musiknya habis, Mbak. Jangan gak boleh. Ya, kita kurang 2 lagu lagi. Yeay! Yes. Saiki nyanyi apa? Kan selesainya jam 12. Hei? Kan selesainya jam 12. Jam 11. Tak kabio, setengah 12. Loh, kan Ya. kita kan barusan nyanyi, kok udah Ya selesai? manut. Ya Bapak Ibu nanti bare lek wis genset solar entek. Iki. Ayo nyanyi. Sana. Iya, sebentar. Ya, bareng-bareng ya, Nak? Ya. Ya. Ya Mbak Tika karo Mbak Nip. Ya. Ini. Yuk, masih bersama kami dengan Mayangkara Niken Salindri di acara pelestarian budaya persembahan dari Dinas Kebudayaan dan Ayo. Provinsi Jawa Timur. Kita dan juga joget bareng-bareng, Mas. anggota Senang, Mas. DPRD Jawa Timur Bobo Sumardi. Ya. Apa? Joget bareng-bareng. Iya. Oke. Apa lagunya? Apa lagu? Ya, pokoknya kan joget akan ngadeg sih. Ya ngatur-ngatur. Ya penontonnya berdiri Ayo semua. kita semuanya berdiri ya ibu-ibu yuk. Kita joget Ya bareng-bareng. kita di sini. joget bareng-bareng. Nah. Loh. Pak Sumardi ya ngatur no. Ya semua. Pak Sumardi ya ngatur. Pelancaran darahnya ben lancar ya Mas Yo. Ya. Nah. Joget bareng-bareng. Ah. Nggih Bu. Ya. Habis ini Bu. Bariki Bu, bariki Bu. Ayo. Ayo. Kerusan kru panggung. Yo, kene. Sapa jenenge? Jenengmu? Ya. Ayo kene kerusan kru panggung sini maju Kru sini. maju. Kru panggung semua yo maju yo. Happy. Oke. Ah. Yo. Buyu. Wakah yo. Lah yo Wak. Yang di sebelah sana boleh merapat ke sini kalau tidak kelihatan. Yo. Cek. Heeh. Oke. Sulu kenong. Ayo Pin. Dari ujung kuku hingga ujung rambutku, mengapa di hati ini lain terasa, meski ku tak kenal siapa namamu. Sungguh damai hati ini bila bersama. Music.
damai hati ini bila bersama. Kita kasih 2 lagu terakhir buat semuanya. 2 lagu terakhir ya nak. Mungkin permintaannya apa? Ujung Pandang. Ujung Pandang. Deno. Deno. Tukang semok. Deno. Aduh. Kok iso